ngarepe to, Woi, ngarep to, Woi, ngarep ngono, woi. Iku jalan HP terus. Ya, lalu ngarep ngopi. Oh, alah mati. Mati ora mau tembak. Tak tembak. Tapi ditolak, Cok. Ayo melaku ngopi ya. Atuh sik, Ro. Ning ndi sik dolanan iki lho. Ning Madura, ning daerah Telon Ibu aku. Ayo, gampang begal nek. Ben oleh sadel rapopo. Sik to, sik dolanan lho. Lah, sik to, sik gancok. Iki ojo klesotan, Pak. Ayo ndang ngopi. Kok lho ya. Wah, sik serat engko mau aku sae. Aku saat mau. Ojo krucuki aku. Wah, piye iki, Pak? Ora serat aku. Kok ya. Jangan piye iki. Oh, kon malah dolanan HP terus HP iki. Ndang wis. Wis sabunmu ndi, Cuk? Ora kok jikone ngono. Dusi ayo. Ya. Damput sawi ram to iki. To macak itu. Tuh. Wis rasa macam-macaman kok perawan. Ngono lho akeh cewek. Ayo. Sing HP kok kari lho. Moco nggih HP. Ayo. Bah, paling kletot tuh bisa. Malam Minggu tanpa DE. Ayo, udah. Ndang muduno kon koyo arep begal beda aku kok. Senar. Los. Pacarnya nang duwe jomblo kon niku le. Nyambut ngene arepe. Mangan opo? Lha wis kowe ora mangan sing baru ngopi. Ora mangan iku panganane. Nek panganane udan iki panganane jos kon niku ngawur. Yo sak kuduli kon niku. Kudulmu gak apa-apa wis los iki mangan los anggap e rumah sendiri. Kol goreng kali aja. Citra janji tekane kowe ngapusi nganti srene suwene aku nangis batinku rata surepu telas kopas rata salone dadaku. Tumben lo BS iki. Biasane ngopi. Ose mati. Temen aja ada lek kok. Aku iku lalek nang BS terus. Waktu putek piye lek aku ngopi ben adem iki energi. Atine ben adem. Ya tidak. Terapa yo. Banget. Ya tak diri ada. Ini bandara apa? Tapi kok
Gila, jos iki cak. Iki lek banget jalan. Iki sih lagi. Karena Iki sampe tubruknya asba ngono lari. Ini apa? Gitu itu. Iki juga sendok. Pokoknya jos iki. Rasa udang itu kroso ini. Kemudian kroso itu nah, keren. Mantap baik. Itu karena menjilan kon nggak lembut ya malah ini terus. Mosok kan tahu bang itu kon tahu. Salah. Tidak tahu orang lah. Mami kita enak. Belum dok ngamblek itu. Aku punahan ke untuk ya. Aku temen apa? Judul aku jenis Maimunah bapak. kan wis kok mangan sithik Mangan juga harus berbuku parah leh juga. Wah, tahu. Ini kerja nih, sego goreng, soto, bakso, ayam penyet, wis barang kawiran. Nah, ini itu kan jos le, mulai nggak jos ini mungkin kawan ini ya, dan layanannya yo ramah, cepet, kayaknya barang-barang cepet. Terus pokoknya mantap yo. Senang aku, ya